Kowe kok ora ngono lha. Jadi komplain lagi. Carane delok ya kudu dites dhisik. Lah tes iki sing ora syukur kok. Ya banjur. Lah banjur piye ya rahasia kok kaya ora nune prememori. Kalau pacaran Menjaluk warane mburi. prememori lebih prememori. Prememori apa? Prememori. Tapi takon iki Iya prememori. toh. Pre ini kalau terangnya biar memori ini kenangan bos. Kenangan. Prememori. Prememori. Pre-biar memori kenangan. Mori dibungkus Nogosari ya. Ora Aku Nogosari. di tembane apa kuwi jenenge Lintang Asmara. Apa? Nah, Lintang Lestari. Nah, ya. Yo, wah, siana wah, mumpung Johan Prawo. Iya. Kayak ada nek pengen ngrungokne lek siaran mergo kulino ngrungokne radio channel gaib. Channel gaib itu lho dhewe tok ya. Ya kowe bangsane jenenge kok kowe iki apa masamu iki menungso? Aku iki Nah, jane menungso ki apa artine menungso? menungso. Ayo, Menungso niku menungso ki menus-menus ora iso. Dan Oh, ate di hijrah ya. Ya siane. Apik. Istimewa. Wong gandengan tenan. Kancamu nek ngomong nganti termenung. Bapak-bapak, ibu-ibu yang berbahaya. Nah, Berbahagia. bener, berbahaya bener kanggo nanti berbahagia, kanggo ini berbahaya. Oh, Karena kabeh sing ngono nggowo boto. Nek ning boto sithik ya Sama ibu betul. bantu boto. Nggih. Palu menika Dalu ya. dalu. Dal, medal. Nek paling mepal, artinya apa kok ya? Jadi kebayang-bayang palu. Palu kan ini kumpul gas kowe kan. Ora masalah wong das iki kudu andis padha bersyukur kita nek duwe das kok ya. Nggih, dalu menika sebuah lelagon atau tetenggangan. Sebuah ki masamu apa? Kamu Sing dodol buah sapa ora nek kaya buah iki. selari lagu Iki pirang-pirang kali. Lha kok iso diruntuk aku tenan ya cara kaya ngono. masane kolom ya. Dek tilang itu kaya entung ta. Ora Baik, malam hari ini entung yang iso omong. malam hari ini sebuah lelagon sama Niko apa lagu ini? Lestari akan dibawakan oleh Mbak Putri Sartono dan juga siapa itu? Mbak Lita. Nggih, sama Niko langsung kemawon country. Thank you.
Sip.